Akeh. Walah isih ana nak 900 iki ndak. Sing nonton luar biasa. Akeh tenan mergo apa? Apa no? Yai Go Tanjung ki senenge ra karuan nak perkara kabudayan ketoprak. Wah jelas iki. Atase sak RT iso nanggap ketoprak lho Mas. Luar nak ora kekompakan iki ra bakalan iso. Kekompakan RT 1 nggih Bu mriki nggih. RT 1. Andani kok iso. Lah ning aku bejo lho, Ndak. Bejomu nggo napa? Bejo aku, bejo kowe. Lah kok iso? Aku iki mau dikabari dipethuki Pak Panitia. Kowe bengi iki engko lah ya kon mudhun lho. Sore mau kan mudhun. Sore mau aku mudhun. Lah bengi iki engko kon mudhun meneh. Wah berarti wis disiapi saweran akeh ya. Sing nyiapi sapa? Loh, lah aku jarene apa kon medun apa njikuki saweran? Ora jipuk saweran. Lah aku medun terus kon lapo? Jipuki plastik iki lho. Ora masalah. Ora apa-apa. Plastik tak kelompokno tak dadekno siji, iso ae dadekno dhuwit. Ngono. Apa wae iki iso dadi dhuwit kok, Mas? Ngono. Nak ngono aku ya melu. Lah iya kok. Gayamu ae kok iso ngono. Alah aku jane ya seneng nak main karo ketemu karo dulur-dulur Go Tanjung seneng ora karuan. Sing ora tak senengi siji. Apa no? Walah nyepe iso ngene ya Yon ya. Wah nyepe ngene. Walah aku emang wis sewengi gegemu ya ben gak anyep kok. Iki mbok kira masak piye? Lah jere anyep. Sing paling penak iki wong wedok-wedok. Lah tek iso. Sing awake rondok jebobok-jebobok. Sing lemu-lemu. Iya. Wong lak lemu. Mas yo anyepe kaya ngene. Atise kaya ngene. Ora apa-apa. Tanggaku ndekne yo yo. Awake lemu. Awake lemu. Walah dienggo ngempit endhok iki lho ngantek mateng tak kandhani. Ngempit endhok? Iya. Walah iku ngempite nak sak jam mateng ndak. Iya. Nak 2 jam 3 jam ndoke terus kopyor. Nanti nak awak lemu kok iso ngono. Awak nak lemu penak aku maulah lho kepethukan mbah-mbah nek kono. Iya. Awake kuru. Heeh. Lah nek pojokan pinggir kono sendokap sendakep terus. Ya percaya no kenapa kok mbah-mbah kuwi awake cilik kok sendakap-sendakep. Mergo hawane anyep tur atis. Nah, kan terus tak cedhaki. Tak takoki, piye? Mbah, jenengan kok sendokap sendakep niku kanyepen, Mbah? Lah, jawabe aku ora kanyepen kok, Le. Lho lah kok sendokap sendakep lha apa? Aku lali ora kotangan. Jabang bayi. Lho. Boleh malah lali ra kotangan. Tenan kok. Wong kok iso kowe nak ngomongno perkara wong tuwa. Padha ae, Bro. Gini. Iki mau lho dasare to, Mas. Maine ning tengah lapangan. Burine ning tebu-tebunan. Ana mbah-mbah wong wedok kok ora wong lanang kok. Wong wedok iki mlayu buantere ra karuan. Jret. Sing konyok-konyok mau. Iya. Walah aku terus kaget. Aku jumbul langsung ngadeg. Tak gupet kok guritan. Iya. Jadi tak pantau kok adon ngono ki lho. Tak tutno. Walah Yon. Gini nang. Jebule kebelet pipis. Kebeletmu ya? Iya. Pipis iki aneh ra karuan. Lah kok iso aneh? Uyah ning pipis jenenge ning awor tebu-tebunan. Basa dibuka kok abane ngerek medeni wong. Dadik medeni wong. Basa nyok terus cek buka retek. Abane terus nguyohe terantang tang. Wadah, iku kok iso muni tang iki perkara apa? Basa bar ngono kuwi tak deloki. Kok delok Jebule ana gembrenge. Ning isor iki ana gembrenge. layanan kok muni tang. Lah iya, ngene antek karek ngisor loro yo. Bane antek tang. Ancen kepiye meneh ya Mas? Ancen nek piyayi sepuh kuwi iku nak kebelet pipis ora iso diempet. Lah iya. Apa neh wis sepuh ning aku kisinan lho. Piye nah? Golek kamar mandi ora ana. Kono mau kan ana mobil. Aku pipis nek sandinge mobil kan ketutupan mobil. Iya. Wis pipis sobek awak. Sobek manggon apa? Aku pas pipis mobile mlaku. Dadi aku ngetutno mobil karo pipis ngene.
Omong ngambil lak kowe ora apa-apa. Kene iki dadi seniman iki ditanggapi matur nuwun. Matur sembah nuwun. Diparingi rezeki. No Mas. Bab perkara panggonan iki awake dhewe ora usah muluk-muluk, Mas. Iya. Sing penting ana adem-ademane iki matur nuwun. Apa nih acarane sedekah bumi mayoritas mesti nek lapangan. Dadi awake dhewe dadi seniman iki aja manja. Lho ora no. Aja piye-piye. Ketoprak. Awake dhewe ditanggap diparing rezeki wae wis matur nuwun. Gak ngono to? Ngapa nih iki nggon kepenak diinane ya nek pinggir kali. Ya iya. Kok paribasane kok ning pinggir kali. Tengah segara umpamane iso dimaini ya ora apa-apa. Lho iya iku taun sok iku 2028 jatahe. Ning ndi, Mas? Lho nek pulau kono, Pulau Kapuk. kok pulau kapuk iku lho. Ya pokoke nek pinggir pulau nek Lah Karimun Jawa. Kok iso didongakno? Wes. Muga-muga kabeh dulur-dulur Go Tanjung khususnya RT 1, RT 1. muga-muga sak rampunge rawuhke bakti kuncara didongakno rezekine ora lokak nanging tambah sansaya kebak. Amin ya robbal alamin. Turah-turah. Amin. Yen wis turah muga-muga iso nggo tumbas tegalan sawah. Amin. Iso kanggo nyenengno bocah. Amin. Luweh-luweh insyaallah iso dienggo munggah Mekah lan Madinah. Amin ya robbal alamin. Ngono. Aku lah ya melu ndonga. Piye? Muga-muga warga mriki pinaringan panjang yuswa. Sak rampunge sedekah bumi ditambahi bondo donya. Muga-muga tansah diparingi sing selamet karo sing kuwasa. Aku wis melu ndonga engko dimboi pira? Ora ana sing ngimbohi apa-apa. Kowe ndang mara rono. Mara rono ning endo. Kok nek endo Lah nek endi ra nek Wong endo. kok iso paling kowe yo di sini-sini wong kowe iku. Dadi sini-sini wong iku. Lah apa ngomong nek endiak nek endo iki lho. Lah gurine kabeh. Lah nek umpamane kabeh iku yo ancen kaya ngono Mas. Ancen yo ora gampang. Ora gampang kok. Umpamane Purwakanten iki ancen ora gampang. Ngono ya. Dadine biasane nek Purwakanti yo ana ngarepe gurine ngarepe I gurine Ya I. ngarepe gurine Ya ngono ya. lho. Padha wae. Pokoke biasane nek umpamane ana Hapsara Mesti ya ana Hapsari aja. ana Dewa, Ya tetep ana Dewi. ana Rina, Ana Rini. ana Rempelok. Ana rem. Kowe tak tonyo kowe engko. Sapa mau sing muni ngono mau? Mbo. Kowe iki ape jeglongi aku? Ora jeglongi nek aku iki tenanan, Mas. Lah iku mau. Jajali takok nek aku ora bakalan ngantek minder lak kene iki. Umpama ana Hapsara, Ana Hapsari, ana Dewa, ana Dewi, ana Rempela. Ati. Lho, lah kok ati? Lah kowe tau tumon rempelo adek apa mau? Ora ana, kowe nak tuku rempelo ngene apa? Ya Rempela ati. Lah iya, Dik. Tak kira kok ati. Omonganmu kok iso. Ancen Purwakanti iki angel. Aku iki mlaku-mlaku iki mau Gene telo akeh ra karuan. akeh ra umum. Lah panenane ya apik-apik warga masyarakat Go Tanjung. No Mas. Mergo kuwi palawijane warga masyarakat kene iki apik-apik Mas. Mergane apa? Ijeh gelem syukuran. Suronan ya nanggap ketoprak, sedekah bumi ya nanggap ketoprak. Berarti Palawijane apik-apik kabeh iki mau. Iya. Lho kowe kok ngerti dah? Ya ngerti aku Mas ya nom-nom meninglah ya tetep ngerti no. Kowe ya ngerti Palawija. Iya balik no. Lah Palawija ana pira? Polo kependem kalau karo polo gumantung. Pala kependem karo pala gemantung. Iya. Lah umpama tak takoki ngerti. Nak kowe iku takok terus ayo. Iya, contone nak pala gemantung sing apa? Gedang. Gedang ya gemantung. Gedang kuwi gemantung. Pete. Iya, pete gemantung. Iya toh? Iya. Melon. Iya, melon gemantung. Montor mabur. Lah kok teko montor mabur iku lho. Gemantung apa ora ning dhuwur ora? Iya nek dhuwur ya. Lah iya, Dek. Lah iya agek iki lho montor mabur nek pala gemantung. Anjene iya ngomong ning dhuwur arek. Iku nak pala gemantung. Lah nak sing pala kependem.
Wis ketok monto nak ning Go Tanjung iki telo. Yo telo kependem. Kentang Kependem. kacang brol, Yo kependem. mayit. Lu kok teko mayit? Mayit kependem apa ora? Lah nek mayit yo tetep kependem. Lah iya, Dek. Sing penting kan polo kependem. Ape mau gemandulno. Lah ngono ae kok. Kowe ape ngejak rembukan apa? Nak bengi iki tak turuti abeh kowe. Yo ngerti, tak takoki tak tes. Urung ngerti aku soalnya urung mbok takoki kok. Lah iya tak tes kowe kok umpama ngerti polo-polonan, aku takok sebutno tumbuhan apa wae sing aksara gurine mingkem, Pawoan apa wae? sing aksara gurine mingkem. Pelem. Pelem, ya mingkem. Langsep. Langsep, ya Mingkem. mingkem. Asem. Asem, ya agek telu, Lah iya. kurang loro. Gedang. Gedang mlongo kok, gedang. Iya. Lah iya. Apel. Apel melet, apel. Iya. Lah iya. Lah saiki sebut to, Cek. Limo ae, limo Pawoan sing aksarane mingkem. pelem, Ya, bener lho wekku iku mau. nyelah siji. Iya, ya. Asem, Lho wekku neh. agek loro ae kok. Lho ku nyelang ngono yo. Lah engko darah dibalekno lah. Terus Terus langsep, ping 3.15.000 lho. ya engko darah kopi papat lah. Rambutan, Rambutan yo malah mangap rambutan. iso ana tutuke kok. Apa? Rambutan 6. Sawo, Sawo mlongo. sawo 6. Terong, Terong iki malah mlongo neh. terong 6. Ya apa ora? Ya. Duku Duku ya menyonyo. 6. Telek. 6. Mangkel wong ae. Lah sing penting gak iso. Ya dek ngono. Kene, Saiki tak takoni meneh. takok. Kowe kok ngejak sing mingkem-mingkeman. Sebutno Iya. saranduning awak utawane organ tubuh Ya. sing aksarane ngguri mingkem. Sing aksarane guri mingkem 5 ae. 5. Cangkem. Iya mingkem. Iya. Kok siji. Iya cangkem ya. Idep. Idep loro. Iya. Pipi. Pipi lho, pipi. Jeber. Irung. Irung lho menyonyo irung. Kuping. Kuping lho nah. Ya mok loro tok iku ah. 10 ya iso nek aku. Ya mok loro idep karo cangkem tok iku. Ngono neh. Iso. Ana Apa? idep. Lho nggon aku lho. Emang yo nyelah. Tang loro aku. Oh yo nyelah. Ya. Cangkem Iya nggon aku neh. mingkem ora? Mingkem. Lah iya. Heeh. Kowe mau nyelah aku lah padha ae kok. Ya. Wes Heeh. moto. Moto mlongo, moto. Ana tutuke, Apa? motom, Motom. irung, Irung. Irung. irungem, Irung. indel-indel, indel-indelem. Masa ya teko indel-indel no dada. Organ tubuh apa ora? Iya. Ya apa ora? Ya. Terus utek, Apa? tekem, Terus kurang siji. apa Usus. apa? Ususem. Lah ngono kok ya bales iku lho. Kok urung ana 3 detik kok wis mok bales teko. Aku umpamane ra bales kowe aku rasane kaya piye ngono kok. Tenane aja gandeng-gandeng ngene ah. Lah kene. Anyep-anyep iku lho. Lah iya anane anyep aku yo ngene karo kowe. Alah, Kowe kok ora sayang karo aku blas lah Yun. lanang padha lanang kok gondang-gandengan. Maksudnya ora perkara. Lah kowe nek umpamane gandeng wong wedok wani tanggung jawab. Yo Paling ora gandeng wong wedok kowe pengeluaran 250 nganti 300. ngono ya. Heeh. Alung gandeng kowe ae ya. Iya gratis. Nek iso gandeng banci barang. Tak sikut ndelosor kowe. Lah kowe lah ya ngono kok. Lah tekon neh. Awake dhewe wong loro wis semangat lho. Heeh. Ngerti raine kok suntrut. Tenan kowe raimu kaya bulan sing dipangan gerhana kok, Tong. Ngawur ae. Nek pas suryaku iki jenenge ikhlas Yun. Lho.
Teh ikhlas. Ya jelas ikhlas sawangan kok. Ikhlas apa? Ya jelas ikhlas. Duwe digawelian 15.000 elek ngomong nek 3 dina 3 bengi ya. Lah iya nek ngomong ikhlas. Ikhlas iku kok ndi kowe? Aku ikhlas mergo manut karo wong Tanjung kene. Nak kiai tak Gogo Tanjung. Sapa? Bogo Tanjung. Nak go Tanjung kene ya aku percaya. Lah nak kowe apa ikhlas aku ora percaya. Lho iki mau aku wis jagongan karo Mbah lho, warung iki lho. Piye Warung arep iku. Piai kene ancen beda no. Cah cilik iki mau piye cah cilik? Jajan numpak Jajan rembrangan. pula tapi luar biasa. Tenan. Nek enek ketoprak jebule wong kene iki sangune agi-agi. Masa iya lho. Tenan yon. Lah iku kok gak sangu. Lho iku beda ra wong kene iku. Cah cilik Cah cilik. Ya to, numpak tril-trilan. Wayah bayar. Ngrogo sak mak selep. Brul 50.000 cah cilik lho. Nggih, Bu. Walah luar biasa. Canggon aku ora ana lho, Tong. Diwene Ora dhuwit ana. mboke. Diwene dhuwit mboke nak pendak mlebu sekolah tok kok. Iya lho. Heeh. Yo bangeten tanggamu. Tenan iku sing cilik 50.000. Cah cilik lho. Wah, lah sing enom terus enom mesti saya akeh. Lho, wong enom yo mau kalah. Heeh. Tuku rokok ning toko iki ngarep iki. Toko ngarep kuwi. Ngerogo sak, bayar ngerogo sak mak selep brul 100.000. Cah enom. Cah cilik 50, Cah nom 100 wong tuwa iki malah 2 juta nganti 3 juta. jutaan sing Yo mau kalah sing tuwa lah. Mang bareng maem karo aku ning kono karo pesen kopi. Iya. Wayah bayar ngerogo sak mak selep brul 3 juta. 2 juta. mbakone katut. Lah kok bakone katut iki lho. Lah jenenge wong tuwa kene ndeleh-ndeleh dhuwit tetep nang cedhake mbako. Nek ana mbakone iki malah biasa bener mbako iki malah sansaya akeh ya. Malah wakeh. Jajali sing loro kae mak kuwi kae takon. Takoki. Mau Kira-kira apa yang rasa-rasan jalan kowe apa? tenan. Mama. Nyuwun lagu napa Nji, Mah? Gubuk asmara panyunane mamaku. Lagu mlarakno wong wedok ae kok dijaluki. Lho, lah kok iso iku lho? Gubuk asmara iki wong wedok ketok nak rendah yon. Lah kok iso? Iya, Lho, tanpa bantal, tanpa kloso, lho ora lara kabeh. Hotel pirang-pirang lho. gatelen ya. Ora gatelen kok tanpa bantal, tanpa kloso. Iku mau iya ya. Iya, tanpa bantal, tanpa klos. Nak nggawa sak Korea enggak? Ya nak menawa. Lah iya mergo galare tinggi tok. Jaluk ting-tingane slendro. Gubuk asmara kudu atur dumateng ibu sing teng ajeng seger waras nggih, Bu. Nggih. Mingker mingku Bu, gedang niki dibeto wangsul angsal. Sik. Angsal. Ndak sik. Iya lah. Lagi dirogo-rogono. Ora rogono kok iku gatelen dicokot tengung. Gatel. Masa aku wis geget tembok. Lho, krungu. Lho sinten sing medun? Kula. Jarang lho dong awakmu dikon mudun, awakmu mudun engko konmu dijak mulih. Apa dipek anak? Apa kok dipek anak? Lah kok dijak mulih? Dilebokno pawon. Iki Mas nanda, iki nanda. Ndang nanda. Ono nanda nek jebobok ya ono piye? Rasuk darah kene lah. Mas nanda panare Mas nanda. Nggih, mengke nak pas